Ibu, sami sugeng rawuhipun. Alhamdulillah kula nggih seger waras, sehat walafiat. Allahumma amin ya robbal alamin. Panjenengan sehat Bu? Alhamdulillah, buktine iso hadir ning majelis taklim. Kok upama ora sehat mau ora teko paling ya Bu? Upama ora sehat panjenengan ya gak rawuh Bu. Mergo gak sehat. Alhamdulillah iki karo pangeran diparingi sehat. Monggo sehate dikinak ning kang sae. Di antarane nggih menika hadir ning majelis taklim. Sak perlu pados tambahipun pangertosan ngicali kebodohan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadiringipun pengaosan dilanjutkan, Ibu, acaranya awake dhewe halal bihalal to? Maaf bil maaf to? Eh, ayo saiki nandur sik. Ngencepne tanduran. Men ijo, men rindang. Nandur ten swarga. Apa ya kira-kira tanduran swarga ki? Apa telo? Apa kangkung? Ibu, ternyata bacaan zikir nang ngarsane Allah. Monggo maos tasbih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala wallahu akbar. Bu, ditambahi maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku tanduran swarga. Lele awake dhewe maca kuwi sedina bolak-balik berarti nandure aku keh ning suwarga. Bu, ning kitab diterangne supaya awake dhewe ngekeh-ngekehne tanduran, ngekeh-ngekehne nandur ning suwarga. Ternyata tandurane niku wau diantarane, Bu. Tiap bakda sembahyang kita baca to. Subhanallah, subhanallah, subhanallah ping 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ping 33. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ping 33. Bu, jenengan maca kuwi yo an. Lek bar selawat gak lamcing mboten ibu-ibu kok nggih. Wis tuwa. Mulai piye apa yo ngenteni nek tuwa nek wiridan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, ibu, niki Sawal tanggal 33. Leres? Dzulqa'dah tanggal 3 ta niki? Lah nek Sawal kuwi 30 berarti tanggal 33. Cek kenek pora halal bihalal. Wo kenging to Bu nggih. Ternyata halalun bihalalin, maaf bil maaf ndak ada batasnya. Walaupun ini sudah Dzulqa'dah tetap boleh. Bu. Riyadin panjenengan sampun panggih kula, Bu.
Tapi ya tak enteni kok ora nyanggonku. Wakil jenengan. Nyen wakil Bu Kaji Alvin. Nggih. Bu, ya Allah. Kula niki jan akeh dosane kalih panjenengan. Mergo kula niki wong sing akeh guneme, akeh omonge. Ibu, wong ki nek akeh omonge, akeh lupute. Leres? Wong nek akeh lupute, akeh dosane. Weh. Sing tukang ngomong kok kula lah panjenengan kok meneng ae berarti ra patek di dosa. Jare sapa gaene ngeras. Ngrasani. Yen gaene ngrasani aku. Duh, kene sing ngomong rasani apik opo apa nek ngrasani apik. Ngrasani ki ya omong sak wente kuwi bunyai ngrasani apik kok jare ora eneng ngrasani kok apik. Kulo ngelem kok ya ngelem ki nek ra cocok karo keadaan padha karo ngenyek. Bu, makane ati-ati nggih. Pun krana kula niki wong akeh omonge, akeh guneme, mesti akeh lupute, mesti akeh dosane. Bu. Kadang-kadang kula niki ngaji memang itu dawe kitab, tapi enek wong sing nglakoni atine kesengkring. Bu. Kadang-kadang enten to. Bih, ngono kuwi padha karo sing tak lakoni, masyaallah. Wis sesuk aku ra kudu ngaji aku. Bu, ya Allah, mila niki le masyaallah, kula niki jan rumangsa akeh dosane. Kula niki wong tuwa sing akeh dosane mila atas nama pribadi dan juga keluarga kula, Ibu. Wonten kekhilafan kalian panjenengan sedaya bapak, ibu sedaya ingkang rami, ingkang sami rawuh, kula nggih. Duwe dosa napa mawon kula kalih panjenengan ingkang sami rawuh niki gedhe cilik dosa kula, Bu. Ingkang kula sengaja utawi mboten lahir batin kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Amin. Duh, kono kok ora jawab. Pun jawab Bu kono, Bu. Bapak kira-kira petek ndi dosa gak jawab, Bu. Dijawab piye, Bu? Masya Allah, jawabe sami-sami berarti podo. Apane sing podo? Podo wedoke. Bu, apa sing podo? Ternyata podo, podo duwene dosa. Podo-podo butuhe pangan. Leres? Ya Allah, Bu. Lah nek wis dijawab padha, fahuwa kosong. Fahuwa nol. Berarti ra ndek dosa. Besok dibaleni nek. Mboten, kita berusaha akan menjadi orang yang bisa hafizil lisan, ngerekso dateng lesane. Alias lesan ki nek ora gunuman sing manfaat ora digawe gunuman. Lah saiki mboten e, Bu nggih. Petuk koncone ning gone baku letek. Blonjo. Bayuh wong rong desa katut kabeh. Diomong. Kita, Bu. Ya Allah, memang hafidhil lisan kula keni. Ya Allah, abot banget. Ngerasa lisan iki lho, Bu. Niki lho, Bu. Bolongan siji niki ngentekne pahala. Ngentekne gan. Ngentekne ganjaran. Lah piye to, Bu? Masyaallah. Awake dhewe budal ngaji jek niat tok rong sida budal wis ditulis pahala. Bu. Mlakune tiap sak jangkah ditulis pahala. Gurung lungguhe ning kene, Bu. Lungguhe jejer sapa wae lillah. Gak pilih-pilih aku engko mau nek jejer kae. Aku jejer kudune Bukaji sing ayu, sing wonge sugih. Mboten ta? Jejer sapa wae lillahi ta'ala. Ziarahe panjenengan le silaturahim ning kene ora krana apa-apa, mung krana Allah. Leres? Bu. Demen
meneh karo kanca ya ra krana apa-apa, ra krana ayune, ra krana sugiye, ra krana iku calon besan ning siapapun, tetap kita lillah. Ibu. Terus ning kene kira-kira duduke wis enek sak jam. Mpun jengono piye? Mpune ki ikhlas ora kuwi. Masyaallah. Julusu sa'atin 'indal ulama afdalu min ibadati alfiraqatin. Lungguh sak jam ngadep wong alim, ngadep guru dengan niat tujuan ngaji, ya Allah, iku afdalu luweh utama min ibadati alfiraqatin, nek dibanding karo ibadah salat sunnah tahajud 1000 rakaat. Bu, kaya ngene ganjarane wong ngaji. Kaya ngene ganjarane wong kantin ni majelis taklim. Tapi setelah dari sini lah kok dirusak karo bolongan siji. Niki lho, Bu. Metu kok kene lah kok ngerang. Entek jungkruk. Rasido dadi bukit yang tinggi. Leres. Masya Allah. Iman nggih, Bu. Lah niki lho pancen nek kula akoni ning omah sluman slumun selamat, tapi basa metu teka omah petuk koncone. Koncone ngejak rasani ngimbangi apa ngentai? Bu, ngimbangi napa nyambung napa nenggokne dalan? Malah bum. Leres. Wiyo malah nek ra dijak ngomong ae nesu kok ya yo aku tuk balamu. Astagfirullahaladzim. Niki lho makane bolongan iki ngentekne pahala. Lah ganjarane wong ngaji niku sangat luar biasa kok. Kaya ngono ki mang. Lungguh sak jam, mbuh ning kene ndlongo tok, mbuh ning kene ngantuk. Buning kene faham utawa ora tetep oleh pahala kaya ngono, tapi aja ngantuk kabeh. Anggo bengak-bengok rencing mirengne, Bu. Ya Allah. Marilah, mari hai kawan. Kita bersolawat Nabi agar kita dapat syafaat di hari kiamat nanti. Amin. Marilah, mari hai kawan, kita bersolawat Nabi agar kita dapat syafaat di hari kiamat nanti. Bareng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Solawat nek dijak ngrasani alah yu ayo maca solawat ta yu yu ngoten nggih Bu. Lek dijak ngrasani koncone tengene yu gak usah ngrasani, ayo ngomongne anake ae. Anakmu kae sing barep sekolah ning ndi, wis kuliah apa urung, nek kuliah ning ndi, wis cukup apa urung? Yu lah kok wis cukup, anakku wis nyambut gawe, anakku lanang upamane. Lah anakmu yu wedok. Wis kuliah wis yu garek kurang sak semester iki. Ya Allah, ya wis tak enteni, ayo be. Ngono ae ra usah ngrasani nggih. Penak to? Dapakno ngrasani ya puenak. Bu, sing tukang ngrasani bapak apa ibu? Heh. Bapake gak tau ngrasani. Bapake gak tau ngrasani, Bu. Yuh, ibuke wedi banget arep muni nggih tau.
tapi cuman ya kuwi akeh wong wedok. Ngoten ta, Bu? Nggih. Oh, tanggung jawab men sampean. Bu, dari mergo ibu-ibu iku turunane Ibu Hawa. Mangap a ngono nggih to. Cerawak kakean o. Oh, lah bapake turunane Nabi. Mingkem apa mangap? Gak patek duwi. Gak patek omong. Bapake rong kecap, ibuke oh, 10 kecap, aku cek arep ni 5 kecap, akeh men. Kaceke, Bu, Masya Allah. Bu, untung bolak-balik ngenek nih halalun bihalalin. Untung bolak-balik niku awake dhewe ketemu salaman. Tujuane salaman jaluk ngapura leres. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya Allah nyuwun ngapura ya Allah. Bu, sedina sewengi nek njaluk ngapura ping pinten? Ping kathah. Hei, kathahe ki lho pira?